Mbak, nek ero sampean rasane pengen tak kenyot-kenyot halal lho engko lek tak bukane pentilku malah gila Mas girap-girap. Wong pentile wae lho LDR-an Mas ya, LDR-an mending lek semeter ngono. Iki wis 5 meter Mas LDR ya, apa kirane sampean tatak lek dibukane pentilku terus sampean iki kudu kenyot-kenyot he. Heran aku. Kira-kira rabi model manu entuke kaya apa ya, Yu? Kira-kira biasane lek modal manuk tok kuwi intuke sing padha-padha gatele ya. Sing padha-padha gur mikir enake, ora mikir mburine, rumangsane iki rabi iki penak to. Ya penak pas kentune, tapi engko lek wis diserbu kebutuhane ya to. Urung omongane sedulure sedereke sak tangga-tanggane sak maratuwane kuwi lho sing malah lara indil-indile.